Mula kula ngantos dugi umur 23 taun sakmenika durung bojo-bojo, bukan gak payu. Sing ngantri ya pirang-pirang ning terminal arep numpak bis. Sing ngantri ya kathah, tapi bukan maksud saya pilih-pilih niku mboten. Pak Lurah gak usah bisik-bisik. Saya tidak mau jadi yang kedua. Gawe tahu Pak Lurah bisik-bisik karo lirik-lirik. Maaf ya Bu Lurah, jangan cemburu Bu Lurah. Nanti gampil amplopnya saya bagi 2. Jenengan guyu maksudnya apa? Aja salah paham. Sing dimaksud gedhe dawa rasa ana maksude. Sing tak pilih gedhe, sing gedhe ngilmune. Dawa sing dawa sabare. Rasa sing rasa pengalamane. Ibu-ibu mangke dugi dalam titalet titang Pak Ibu ngaji karo mumpuni entuk apa gedhe dawa rasa. Pak nyawut aku banget. Dewasa itu tidak diukur dari umur, tidak dilihat dari derajat pangkat, tidak dinilai dari perangai, tapi dewasa niku dari sikap dan pembuktian. Ana menungso sepuh yuswane tapi ana sing kaplak kelakuane. Tapi ana padha-padha tesih timur yuswane tapi sepuh pengalamane. Nah, niku sing angel golet-goletane. Mula kula ngantos dugi umur 23 taun sakmenika durung bojo-bojo, bukan gak payu. Sing ngantri ya pirang-pirang ning terminal arep numpak bis. Sing ngantri ya kathah, tapi bukan maksud saya pilih-pilih niku mboten. Pak Lurah gak usah bisik-bisik. Saya tidak mau jadi yang kedua. Gawe tahu Pak Lurah bisik-bisik karo lirik-lirik. Maaf ya Bu Lurah, jangan cemburu Bu Lurah. Nanti gampil amplopnya saya bagi 2. Nggih, Bu Lurah amplope kula isine. Makasih. Maka ternyata yang namanya orang menikah niku gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Pondasi orang berumah tangga dudu saking derajat pangkat bondo dunya tapi ati pawitane. Mula njing Nabi ngendika innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah Subhanahu wa taala tidak melihat potonganmu, Allah tidak melihat hartamu, yang Allah lihat adalah hatimu dan amalan perbuatan. Wah, jebule mertoyudan Wiromartan remene sing lemu-lemu. Pantesan ibuke ginuk-ginuk kaya tahu. Yang Allah lihat niku bukan dari derajat pangkat bondo dunya saking katahe rejeki mboten, tapi saking hati nurani nan amanah ibadahe. Pramila tujuan orang menikah adalah hajatu at-tabiiyah al-insaniyah. Tujuan orang nikah niku memenuhi kebutuhan naluri. Maka prinsip orang menikah adalah KPK. Napa Bu? KPK dudu katok pedhot kolore. KPK komitmen, profesional dan konsisten. K yang pertama komitmen. Apa yang diucapkan itulah perbuatannya, apa lisannya, apa lidahnya, itulah hatinya. Kemutan Mas Adani, mangke niki sak sampunipun ijab jenengan sudah berjanji dengan membaca Syighah Taklik. Syighah Taklik napa nggih Pak? Nggih kula tangletrin. Nun sewu Pak Lurah tesih kengetan Syighah Taklik napa mboten Pak Lurah? Subhanallah luar biasa. Lurah dilawan. Mangke niki sak sampunipun ijab pengantin kakung membaca Syighah Taklik, bacanya begini. Sesudah akad nikah
Saya atas nama Adhani Dwi Yunianto bin Bapak Yusuf berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Ami Harista binti Bapak Haris Abdurrahman dengan baik muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya, kemudian istri saya tidak ridho mengadukan hanya kepada pengadilan agama, kemudian istri saya membayar uang riwat, uang pengganti sebesar Rp10.000, maka jatuhlah talak saya satu kepadanya. Wiromartan. Dinten apa niki kesuwen? Wiromartan 1-2 Maret 2019 tertanda uwek Sretet Adhani. Uwek Sretet niku tanda tangannya Mas Adhani. Niku Mas Adhani jenengan sampun berjanji akan mendidik, melindungi, jadi kebablasan melindungi. Enggak, waruh pengantin begitu Pak, cokan kebablasan. Tapi memang harus melindungi, mendidik, melindungi, mengayomi dan melindungi Mbak Ami dengan baik muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Terus Mas Adhani mbok jeneng lagi tindakan ning kantor kok dilalan ning dalan ana gadis ireng manis, irunge mincis, lambene tipis, beringis-beringis, aja digubris. Wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah, adem ayem tentrem kali garwane piyambak, kudu komitmen. Waktu lagi pacaran mesrane nemen. Kadang-kadang wonten Pak waktu lagi pacaran mlaku bareng sing wadon kepaduk watu sing kakung syok. Aduh Dek, sing sakit pundine? Wong sing sakit jempole sing delus-delus bokonge. Bareng dadi pengantin lawas, pengantin bodol, Mbah Kakung Mbah Putri mangkat kondangan sareng. Lah Mbah Putri kepaduk watu, Mbah Kakung ngendika matane ora ndeleng. Watu gedene sakmono tabrak bae. Walaupun tambah umur, cinta ndak mungkin luntur kalau cintanya dasarnya iman. Karena nopo orang yang dipanjangkan umurnya wa man nu'amirhu nunakisu fil khalqi, barang siapa dipanjangkan umurnya maka akan dikurangi nikmatnya. Orang yang sudah sepuh nggak kayak pengantin baru. Pengantin lawas Mbah Kakung Mbah Putri kudu saling mengerti. Maka kalau cintanya dasarnya iman tambah umur ndak mungkin cinta niku luntur karena saling pengertian. Mbah Kakung karena nikmatis dikurangi ning Gusti Allah. Pipis urung tekan gone wis entok disit mempret-mempret turut dalan. Mbah Kakung karo nglangkini sarung ngendika huwara. Aya ge nguyu urung tekan gone. Malah wis entok disit mempret-mempret turut dalan. Aya sarung bene dikumbah mawan wis kompolan maning. Huwara. Saking boten krasane sarunge wis dilengkini tekan polesi dilengkini. Putune nglarui, "Mbah, niku manuk cut sakrone tingak-tinguk mbok menculang." Mbah Kakung jabe napa laya men wis tuwa iki. Karena Mbah Kakung wis dikurangi nikmate, maka Mbah Putri yo pengertian. Semanten ugi mboten namung Mbah Kakung ketika sepuh dipun kurangi nikmate. Ternyata Mbah Putri nggih semanten ugi. Mbah Putri dobren sangat. Ibu pirsa dober. Dober niku ngentutan. Aja tipe-tipe. Mbah Putri kula nembe wudu salat subuh. Lagi wudu bismillahirrahmanirrahim burite. Wudu mani teman dah rampung. Donga baru wudu bismillahirrahmanirrahim burite.
Udu malih temada rampung munggah teng masjid ngemek mukenan dur wain ngisor melu wain. Nah kadang-kadang sing ngisor nggone wain di siti. Tapi podo-podo ngentutan subhanallah. Kula sumerep Mbah Kakung Mbah Putri tanggane kula. Podo-podo sampun sepuh yuswane ning cintanya luar biasa. Malah kalau wingi Mbah Putri cerita bar salat maghrib cerita kali kula. Turene Mbah Putri niku ngendikane dikengken teng Mbah Kakung ke nyambel trasi. Mbah Putri curhat. Jarine Mbah Kakung ngendika karo Mbah Putri, "Mamake, wingi pernah aku nggone mangan karo sambel trasi rasane enak temen ya. Nang lemaran ada sewungan naring warung tuku trasi biyunge. Temenan Mbah Putri teng Wandit tumbas trasi, trasine wis ditumbas dugi dalem langsung dibakar teng pawon. Pirsa pawon napa mboten, Bu? Tungku. Cara mriki napa? Sami nggih. Bareng trasine dibakar teng pawon, trasine mateng, bareng mateng njur disambel. Bareng sambele dados Mbah Putri tawa kali Mbah Kakung. "Ramane, jare mangan karo sambel trasi. Sambele wis dadi ramane." Mbah Kakung cocok dar kali sambel, tamol telas setengah piring. Bareng telas setengah piring ternyata Mbah Kakung terus gotak. "Biyunge, kedeneng rika nggone nyambel trasi kok rasane ora kaya wingi ya. Dene sambele rasane pahit tur mambune sengir. Aku mandan curiga. Alah curiga kepriwe ramane? Biyunge, mripatmu kuwi kan wis rebeng, ora genah nggo ndeleng. Kae nang arep pawon kuwi cokan nggo ngising nang kucing. Laku mandang curiga ngana palang apa ditiliki." 3 menit kemudian Mbak Putri terus ngendika, "Ya Allah, kedeneng trasine si utuh ya. Lah miki sing tak sambel si bakaran apa? Ya Allah, buyunge pantesan sambel rasane pahit mambune sengir. Wong aku disambel bakaran tai kucing. Tapi ora apa-apa buyunge kadar aku ngene mangan wis entongake iki. Tapi nyengket mau nganggo kathok angel temen dinggo ya buyunge. Kejajal ditiliki nang apa? Barang ditiliki Mbah Putri ngendika, "Ya Allah ramane. Kepri orang ngelding nggawa nganggo kathok bolongan siji nggo sikil loro. Ya keserimpung bae. Ya Allah, walaupun saling memahami karena memang cintanya dasarnya iman. Walaupun dikurangi nikmati tapi saling pengertian. Mula ketika ono cerita wekdal Kanjeng Nabi dipun damelaken wedang teh kalian istrinya. Ternyata sang istri menika salah nggone damel wedang teh. Kedaih gula sing dicampur tapi ternyata malah garam uyah sing dicampur. Bareng diseruput kalian Kanjeng Nabi rada kaget karo mandang ngelus dodo. Ning apa sikap Kanjeng Nabi? Justru Kanjeng Nabi ngundang istrinya, "Ya Humaira, ngene tak kandhani. Nggih, wonten dawuh napa, Pak?" "Bu, kita kan rada dangu gak medang bareng. Ayo saiki medang bareng. Ningke segelas jadi 2. "Oh ngaten, nggih, Pak. Tenanan. Tapi Bu, sing nyeruput sliramu dhisik." "Nggih, Pak." Bareng diseruput ternyata istri Kanjeng Nabi kaget. "Ya Allah, jebule asin letek. Lah kok bojoku ora bener-bener negur, tapi nggone negur bahasanya indah." Maka karena saling cinta dasarnya iman, kedak wajib saling pengertian. Maka artinya komitmen, maka pondasi orang berumah tangga niku tahabbub, saling mencintai. Kemutan Mas Adani waktu ngelamar Mbak Ami. Mas Adani yo pamit kali Ibu Nyai Sane Surami. Ibu Solihatun. Mas Adani ngene pamit kali Ibu Solihatun ngeten. "Mboke
uwe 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 aku njaluk dikawinke. Ternyata Bu Solihatun terus mangsuli karo sapa tole. Oh Bu, kalau niki sampun gada calon. Hah? Kowe wis duwe calon sampun. Calonmu sapa? Oh, calon saya alhamdulillah seorang perempuan yang cantik zahirnya. Larene juga cantik batinnya. Loh, koyo ngerti ayu atine. Iya, Bu. Larene ngertos adab sopan santun, pirsa tata krama karena dididik agama kali tiyang sepuhe. Nah, sing tak pilih mergo didikan agamane, Bu. Mula kula didongake ben dadi bocah lanang sing saleh, ben iso mimpin bojoku dadi wong wedok sing salehah. Bocah arane sapa le? Ala Bu, sing penting ana tutupe tuh bener sing penting ana turunane. Jangan diteruskan Mas karena saya sedang berusaha supaya hanya Iwan saja yang fales. Karena khawatir aku fales, aku urung nyanyi, vokalis padha guyang-guyu sik, Pak. Kenapa-napa Mbak, saya nanti akan berusaha. Mbak ngene guyu ngenyak banget. Bareng ngaten niku Mas Adani wis pamit, akhire Bu Solihatun njur mangsuli. Jangan turuti nafsu, tanamkan di hati iman yang kokoh. Pacaran tidak perlu, temukan cinta dalam istikharah. Ben boten salah pilih ken salat istikharah. Bila kau jatuh cinta, ingin memilikinya, minta restu orang tua, datangilah rumahnya. Siji loro telu, telung botol segelas karo lapel barangan, subhanallah. Niki telung botol ana kan gadus napa kepripun? Anjir niki tanda makmure keluargipun Pak Haris, muga-muga makmur dunya akhirat Allahumma. Bila putus cinta, ditinggal kekasih, sudah tak mengapa, janganlah bersedih. Cinta yang sejati mengajak yang halal, takkan jauh pergi, pasrahlah tawakal. Jangan turuti nafsu, tanamkan di hati iman yang kokoh. Pacaran tidak perlu, temukan cinta dalam istikharah. Cinta itu anugerah, pelihara serta kuasailah. Cinta di jalan Allah menjauhkanmu dari segala fitnah. Bila kau jatuh cinta, ingin memilikinya, minta restu orang tua, datangilah rumahnya. Bila putus cinta, ditinggal kekasih,
Sudah tak mengapa, janganlah bersedih. Cinta yang sejati mengajak yang halal, takkan jauh pergi. Pasrahlah tawakal. Atur nuwun. Nanti amplopnya dibagi dua. Dan saya nggih Mas nggih anu suarane kula pas-pasan bae. Mending kuwi rasa ngenyek. Bae vokalis gawe to mending guyu ngenyek engko lagu senyong bisa. Nun sewu Mas Adani anu menyesuaikan kali perkataane kula. Dadi ternyata ibune Mas Adani Bu Solihatun titip pesen ya monggo lek kowe nikah sing tenanan tapi bener-bener niate kudu ditata lan bener-bener kudu salat istikharah bene bener-bener calon bojomu wong wadon sing sholihah. Amin Allahumma amin Allahumma. Kedah komitmen, apa yang diucapkan itulah perbuatan, apa lisan apa lidah itulah hatinya. Kita manusia sering gagal sebab ada dusta di antara kita. Dan saya Pak, kemarin saya baru kena tilang gara-gara teng perempatan lampu merah sing kadai kula berhenti tapi kula nyelonong. Aku disemprit dong sama Pak Polisi. Aku kira sempritane Pak Polisi mau nene suwit-suwit. Jebule sempritane Pak Polisi mau nene tir. Saya dibawa ke bahu jalan, Pak Polisi menyambangi mobil kita, dodok jendela supir kula. Tok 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 tok. Pak supir kula buka jendela mak sreset. Lajeng ternyata Pak Polisi ngendika, "Selamat siang Pak supir." "Siang Pak Polisi." "Mohon izin kita akan ngecek surat-surat." "Boleh." "Boleh, monggo-monggo." "STNK ada lengkap Pak." "Sabuk pengaman dipakai?" "Enggak Pak." "SIM-nya aktif?" "Aktif Pak." Kalau melem buka jendela, bareng jendela tak buka malah Pak Polisi ini kaget. "Oh jebulnya mumpuni." Kiye bocah sing seneng gawe gara-gara. "Mumpuni duwe SIM apa ora?" "Punya Pak." "Mana SIM-nya?" "Surat izin mencintaimu." "Ora saguyonan," aku malah diseneni. "Aku takon temenan, duwe SIM apa ora?" "Punya Pak." "Mana SIM-nya?" "Ya surat izin mencintaimu." "Oh ya wis urung duwe SIM dereng Pak." "Sopirmu SIM aktif?" "Aktif Pak." "Sabuk pengaman dipakai?" "Enggak Pak." "Kowe ngerti kenang apa kowe tak tilang?" "Ngertos Pak." "Apa salahmu?" "Lampu merah nyerobot Pak." "Nggak ngerti-ngerti lampu merah kenang apa nyerobot?" "Aku ora weruh ana Pak Polisi." Dadi niki aku anggar aku ora nyerobot. Manusia rata-rata begitu. Gawe apik nek lagi katon wong tok. Disiplin sama atasan tapi nggak disiplin sama yang di atas. Maka nun sewu Mas Adani, bono istri mboten nonton istri cintane kudu setia. Mbok lagi tindakan ing kantor ana gadis ireng manis irunge mincis lambene tipis meringis-meringis ora usah digubris. Wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah, adem ayem tentrem kali garwane piyambak. Maka yang jadi imam itu harus tahu bagaimana cara ibadah dengan betul. Jadi imam keluarga pun harus tahu bagaimana memakmurkan keluarga.